ngopi esok-esok di kancani pemandangan sing jos jebolo yaiku Gunung Merapi. Lah sampai Gunung Merapi kuwi gunung apa ya? Gunung Merbabu. Sadurunge mbut gawe era iki aku ngopi karo boloku. Iki jenenge Lek Ali. Wah, pokoknya segelas berdua wae iki cah ben romantis. Iki ceritane aku lagi ngerjani ning daerah Magelang. Ayo sapa sing warga Magelang nduk kene? Ya, iki ning daerah Ketepas cah. Ketepas iku nggon wisata ngono kae cah, tapi koyo ya wisata keluarga ngono kae. Dino Minggu ngono kae rame, Setu Minggu ngono ki rame cah. Lah iki sadurunge kerja kan ngopi cah. Lah kae Gunung Merbabu nak kae. Sampinge iki Gunung Merapi jan gagahe polera. Esok-esok tangi turu ndelok pemandangan ngene iki jan satu cah. Nah, nggon aku kan gak ono. Nggon aku omah-omah ngono kae pemandangane. Lah iki cah, ngerti cah. Burung-burung malah kabut wis kok ngene tebel pol. Iki nak turu aku jan wah apa ya klambi ngono kae cah tak nggo rangkep telu ge tak jaketi sarung brukut ge kasutan sikil ngono ge tembus cah wong Demak ya panas lah iki ya adem banget ngono kae lho wis gak betah aku nak kene iki. Nak kae Gunung Sindoro Sumbing cah nduk sisi barat ko Magelang ketok ya sisi barat yo nek gak salah ngono kuwi. Iki waktune jam 09.00 iki ya kabute malah tebel iki pas nduk kae iki video suwe cah asline tapi lagi kober ngedit. Lah iki aku tuku sekrup cah soalnya sekrupe sing digowo iki ora gaduh di sekrup derung aku metu golek sekrup karo bosku iki lumayan adoh mutune iki yo sekitar piro 10 menitan agak salah kok area wisata iki mau ngeri kabute lah ngeri iki aku kaos tipis ijen kuat kademen iki lagi gapurane masuk iki cah iki wayah sepi iki sore soalnya tapi gak wayah weekend. Nah weekend sampai sore sampai maghrib kayak ono wong kayak tapi tutupe nak wisata iki ketoke jam piro yo jam 5 ngono kae wis tutup ketoke tapi yo oke tetep ono wong ketoke lho yo nak gak salah sailengku ngono. Ngerti cah kabute ngeri berhubung listrik ge mati aku yo ngopi sik cah iki ngopi opo iki kapal api karo udut karo ngerti ta kabute jan ngeri ne pol bolo wis ngeri pol. Oke cah sekian video iki kok kene aku pamit sih sekian dan terima kasih.